Jadi masyarakatnya ini luar biasa, luar biasa. Ngaji yo dugi, joget yo hobi, konjaranan yo dadi. Lek wayah rekreasi, melu modernisasi, ikut kaum penjajah, pakai pakaian yang mohon maaf bupati buka paha tinggi-tinggi, Sekwilda menampakkan sekitar wilayah dada, kadang numpak vario karo mepe katon jeru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bisa lebih baik daripada hari-hari yang telah kita lewati, dan hari esok kita lebih baik daripada hari ini. Memang hidup itu harus selalu ada dinamika ke arah yang lebih baik. Dengan jargon to be excellent, jangan sampai kita punya semboyan aku masih seperti yang dulu. Selalu ada perubahan. Ibu-ibu saja itu dulu waktu masih muda sama sekarang udah banyak perubahannya. Dulu ketika masih jadi cewek, kalau pergi kemana-mana tasnya pasti isinya bedak, parfum, kosmetik. Ada lipstick, ada eyeshadow, ada blush on, macam-macam. Begitu udah nikah, punya anak kecil-kecil, tas itu isinya ya pampers, popok, minyak telon. Nah, sekarang udah tua, nek lungo tas isine ya balsem, remason, minyak kayu putih. Toko mana hari itu? Allahumma shalli ala Muhammad. Kita hidup di negara Indonesia yang paling tidak kita dikepung dengan tiga budaya. Ada maker, menengoda. Kalau sekarang saya tanya tanggal berapa, lali misal. Ada yang ngitung dari tanggal Masehi, ada yang ngitung dari tanggal Hijriah, ada yang ngitung dari tanggal Jawa. Memang kita dikepung dengan tiga budaya itu. Ada semangat Januari, ada semangat Muharram, ada semangat Suro, ada semangat modernisasi, ada semangat islami, ada semangat tradisi. Jadi ono semangat Latin, ada semangat Arab, ada semangat Jawa, ada semangat senderek ajarane penjajah, ada semangat senderek ajarane Gusti Allah, ada semangat senderek ajarane simbah-simbah. Kira-kira yang saya hadapi malam ini jamaah ikut semangat yang mana? Penjajah, Gusti Allah, tasimbah-simbah? Kabeh. Ya dengan alasan trendy, dengan alasan gaul, semua diikuti. Jadi nek 1 Januari yo nunggu lewat tengah malam, nyumet kembang api melu nyebul trompet. Tapi lek Muharram yo melu pengajian. Engko lek Suro yo melu kirap. Jadi masyarakatnya ini luar biasa, luar biasa. Ngaji yo dugi, joget yo hobi, konjaranan yo dadi. Lek wayah rekreasi, melu modernisasi, ikut kaum penjajah, pakai pakaian yang mohon maaf bupati buka paha tinggi-tinggi,
Sek Wilda menampakkan sekitar wilayah dada. Kadang numpak vario karo mepe katon jeru. Pakaiannya you can see kel bodel, kamu dapat melihat kelek, bokong dan udel. Tapi lek pas ngaji ngene iki yo ikut islami, ikut ajarane Kanjeng Nabi, ikut ajarane Gusti Allah, berukut-berukut nutup aurat kabeh. Bangko lek pas wayah tradisi peringatan Hari Kartini, taunok keluargae dadi manten, terus di make up, melu simbah-simbah, melu tradisi. Tungkae dijinjitno, dengkule diciutno, bokong dijintitno, susu diunjukno. Kurang gede disompeli kaos kakine. Gelungan mbuh dikae bane Vespa ta opo. Ya emang semua semangat diikuti. Lek pas duwe manten ngene kok, lek ngitung dina ya melu tradisi, melu ajarane simbah-simbah. Oh iki nek duwe gawe kudu dina Kamis Paing. Tapi lek ndonga melu Kanjeng Nabi, melu Gusti Allah Islami, mudah-mudahan sakinah mawaddah rahmah dan barokah. Tapi ketika foto prawedding ngene melu penjajah, durung dadi bojo wis foto ngene. Bahkan anak-anak kita yang di sekolahan pun juga dituntut tiga itu. Ya diajarkan bahasa Inggris ikut penjajah, diajarkan bahasa Arab ikut Gusti Allah, diajarkan bahasa Jawa, muri-muri adate simbah-simbah. Nah, iki tak hitung teko sejarah. Sampeyan ki asline dudu wong Sidoarjo. Apa iki kampunge? Taman Kelurahan Pondosari. Wis Sidoarjo nae repot. Taman nggih. Eh, sampean ki asline dudu wong taman, dudu wong Sidoarjo. Sampean ku asline wong swarga. Cerita kok diamini. Sampean ku asline wong swarga, soalnya sampean niku keturunan swarga. Walaupun lahirnya sampean nang Sidoarjo, tapi sampean kena diarani wong swarga. Soalnya sampean lahir tok nang Sidoarjo ini. Sampean kena diarani wong swarga, soalnya turunan swarga. Mbah Nabi Adam alaihi salam. Kaya ana wong Cina lahir nang Surabaya, ya tetep diarani wong Cina. Masih yo lahir nang Surabaya, soalnya turunan Cina. Ana wong Arab lahir nang Yogyakarta. Wong-wong ning aran aku mau petok wong Arab. Padahal lahirnya nang Yogyakarta, tapi saya kena diarani wong Arab, soalnya turunan Arab. Lah sampean iki lahir nang taman, lahir nang Sidoarjo, tapi sampean turunan swarga. Makane sampai saiki sampean kena diarani wong swarga. Walaupun buruk-buruk ngene. Nah, iki ana kabar Bapak Ibu. Nggih, kabar-kabare sampai lagi kata di balik nonang suar kemana? Aku kerumung-kerumung kok ngono. Cuma masalahnya carane balik gue loh nyopo. Soalnya uang kene kan gak ono sing tahu ro suar go. Umpo so ane belum tahu ro. Lah kata di balik nomrono carane balik gue nyopo. Nah kebijaksanaan Gusti Allah kanggo gampang no sampean-sampean cek iso balik nang swarga. Gusti Allah bentuk tim. Kok kaya gak percaya ono model utama. Tim iki kok digawe kepanitiaan masing-masing didadekno ketua regu, ketua rombongan. Wis ditatar, dibina apik karo Gusti Allah. Ketua-ketua rombongan wis pinter-pinter kabeh. Alhamdulillah kula sampean oleh jatah ketua rombongan sing spesial, ketua rombongan sing paling istimewa yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking istimewane ketua rombongan kula sampean. Iku kula sampeyan masih yo ngetune nang donya kari dhewe, tapi meneh nang akhirat urusane didhisikno, mlebune swarga didhisikno. Nah, cuma ana syaratte. Sampeyan kudu gelem melu urip-urip ajarane Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane ayo bumi iki diniati guyub rukun urip-urip ajarane Kanjeng Nabi. Wis ana wong iku janji gelem rukun, uripmu enak kabeh penting. Pedagang penting, petani yo penting lek gelem rukun. Apa artine pedagang lek gak ana petani? Ayo coba. Apa artine petani lek gak ana pedagang? Dokter iku penting, penting.
tapi dokter gak ada artinya ini karena orang gering ya tolak tolak ya Allah nampun ini kayak ngaji ini yuk sampean penting, bapak-bapak penting, ibu-ibu penting, kakek penting, kulo insya Allah ya rada penting ya, jujur mawon, kulo kon ceramah ijenan dok ini gak wangi yuk yuk ngisin yuk makanya kong lanang yuk penting kong wedok yuk penting janji gelem rukun gak ada kong wedok, kong lanang yuk ngosek apa-apa ditobrui kakek ngesgak karuan pola yuk pokoknya gelem rukun makanya kadang ono organisasi terus aku gelem melu pokok sanate aku dadi nang kepala lek gak dadi kepala yo males aku kabeh rebutan kok pengin dadi kepala ketua penting anggota yo penting anggota kabeh gak ono ketuane bingung apa meneh ketua tok gak duwe anggota gendeng iku jenenge anjen cara awake menungso iki kaya-kaya sing paling penting kan kepala ndas iki kaya-kaya paling penting tapi lek ndas tok medeni ndas tok kleleran nang dhuwur meja glimbang-glimbung kaya semangka medeni wong kaya-kaya sing paling remeh wae sikil sampe ana omongan aku males mau digawe sikil-sikilan lha aja diremehno sikil iku penting ana wong lanang terpesona karo wong wedok gak perkara raine sikile nyawang raine gragapan bareng ketok sikile iso gak kuat dadi mbuh kaya ketok sikil gajah mbuh apa ngono makane ayo ana pesen telu ya dienenan nomor 1 isma syikta fa innaka mayitu wis uripa sakarepmu ate urip model yo apa terserah tapi ngerteno awakmu kate mati wong urip iku mesti bakal nyaut iso urip iso sanggup urip kudu sanggup siap urip kudu siap wani urip kudu wani gelem urip kudu gelem nek gak gelem mati aja urip nek gak gelem urip nang mati wis kabeh kate mati mangkane sojote wedi mati. Wedi kaya apa lek wis wayahe tetep mati. Ana wong urip kok wedi mati, iku padha karo wong mangan wedi ngising. Wani mangan yo kudu wani ngising kok. Wani urip yo kudu wani mati. Wedi kaya apa lek wis wayahe tetep mati. Ora wedi kaya apa lek gorong wayahe yo gak mati. Mangkane la yastakhiruna sa'idan wala yastaqdimun. Nek gurung wayahe ya gak kenek di wayah-wayahno. Ana wong kebobolet kepengin mati, wis gak betah urip. Sumpek rumangsa uripe lara, rekoso, sawara. Mikir bojo gak kenek diatur, mikir anak gak kena ati, mikir utang gak iso nyauri. Kaya wong iku lho. Simpangane ngene mati ae dene niat kendak. Golek tampar sing kau perdi sing dawa, cilego. Berangkat nang Tegal, gulune wis dicancang ngene. Menek wit taukur distaleni nang wit sampe kebelet ala menen mati saiki yo mati ae. Kate mencokot yo maca niat bismillahirrahmanirrahim. Niat engsun kendhat krana ngilangaken hukume kados cilik. Saking kebelet lek mencokot digiyetno, cepet mati. Gedhok kok gak mati soal kliru tampare kedawan. Ya cuma salah urat tapi sempat semaput kok mulai melaku seyek seyek anjir nih gurung wayah ini tapi sing jelas kabeh kate mati ini bapak-bapak kate mati ibu-ibu ya kate mati sing lungo kursi kate mati sing ngeleset-ngeleset itu ya kate mati sing nang panggung ini ya kate mati aku ya mbuh sapa sing dhisik enggak jelas. Mungkin aku karo sampean matine dhisik sampean. Utawa dhisik aku padha gak luwe. Cuma nek ditotok tanda-tandane kaya-kaya dhisik sampean. Nah. Masih kabeh wong kate mati. Iki ana resep cekak mati-mati. Ayo, sampean pilih ndi? Mati ta gak mati-mati? Budal lo. Wong sing pilih mati kemungkinane loro. Siji, rumangsa sangune wis cukup, loro stres mesti. Mesti stres diuber-uber utang ke toro. Zaman lek pengen gak mati-mati ana resep. Nomor 1 berjuang. Wong nek uripe digawe berjuang, iku hakikate gak mati-mati. Walaupun ketoke mati, tapi koyo-koyo isih urip. Soale apa? Oleh ganjaran terus.
dapat pahala terus menerus. Jadi seakan-akan dia masih hidup dan melakukan perjuangan, melakukan ibadah. Makanya bisa dibilang gak mati-mati. Contoh Gus Dur, Allahu yarham, sampun sedok, tapi koyo-koyo isih urip. Bukti nih, sampai saiki sik dibahas wong. Jadi ono yo wong wis mati sik dibahas wong akeh. Lah nek sampean sik urip kan gak ono sing bahas. Apa mu sing kate dibahas? Ya Allah. Wong lek ahli berjuang. Bung Karno. Bung Karno wis mati. Sopo yang mati wis kepengin aneh. Tapi sampai saiki lho sik dibahas wong perjuangane sik dibahas wong. Kaya-kaya iso urip. Saking hebate wong ahli berjuang Bung Karno sampai saiki fotone didol lho Pak. Jadi wong wis mati fotone didol Pak. Yo akeh wong iku sik urip tapi fotone gak payu didol. Bapak-bapak nggih pengen nyoba monggo. Monggo tetok omah ndalok foto anak sampeyan terus kok wedekno kayak ono figura sing api meneng gawa nang pasar dolen wis salah gandrolno murah-murah ae insyaallah suwe payune kadang-kadang ono wong nontoki mencep iki sapa ya dapurane kaya ngene kok mentolo ngedol fotone wis iki urusan donya gak tak dawak-dawakno soalnya lek bahasane iki tak dawak-dawakno sampeyan mesti nelongso mikir fotone gak payu didol sing mending fotoku saya kena di pasar kene. Ngapunten. Ono sing perlu dibahas, dawuhe Allah nang surat Yasin. Aku yakin warga rumah kene apal Yasin kabeh. Warga kene kok gak apal Yasin, perlu diyasini. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kami Allah yang menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati untuk dihargai prestasinya dan prasastinya, amal-amal kebaikannya dan tinggalan-tinggalan perjuangannya. Kenapa orang harus dihidupkan kembali? Andaikan tidak ada hidup kembali sesudah mati, rugi dong orang-orang baik, rugi dong orang-orang yang berprestasi, rugi dong orang-orang sholih-sholihah, capek-capek melakukan amal kebaikan, setelah mati selesai, rugi. Karena kalau di dunia jatahnya hampir sama, wong cerdas karo wong goblok itu jatah uripe yo meh padha, sing sugih karo sing melarat mangane yo meh padha, sing melarat yang mangan gawe sendok, sing sugih gawe setrop ta, kan enggak. Makanya kalau nggak ada kehidupan kembali sesudah mati untuk dihargai prestasi dan perjuangannya, rugi mau ngapain-ngapain. Podo-podo ngono, aku malas jadi dia. Buka tidak ada no. Ingsun Allah, zat sing uripno wong mati-matiku. Perlune apa? Dibales amal-amale. Gak cuma amale tok. Tinggalan-tinggalan perjuangane. Selama hidup cuman duwe tinggalan perjuangan apa? Iku kada dibales. Iki sing dimaksud ahli berjuang. Yo ngapunten nggih. Misale nduk lingkungan kene guru ana pondok pesantren. Terus sampean melu andil, melu kiprah gawe pondok pesantren. Mbok dadi kiyaine, mbok dadi ustate, mbok dadi pengurusé, mbok seksi penggali dana, nek iku seksi penggali tanah iku. Sampeyan mati, pondok pesantren iku sik urip. Sampeyan tau terus oleh kiriman ganjaran. Soalnya pondok iku tinggalan sampeyan. Paham? Paham? Loh. Misalnya di lingkungan kene guru-guru majelis taklim misalnya. Terus sampeyan nglopori gawe majelis taklim. Sampeyan mati majelis taklim bisa urip. Sampeyan tau terus oleh kiriman ganjaran. Soalnya majelis taklim iku tinggalan sampeyan. Ibu-ibu misalnya wong wedok-wedok kene iki gak usum nek metu kok gak kodong iki gak usum. Wong wedok-wedok kene kuwi lho nek metu gak usum kudungan. Terus sampean ngaiti jadi metu kudungan, jadi metu kudungan, jadi metu kudungan. Akhire wong wedok-wedok do tingu kabeh lek metu kudungan, lek metu kudungan. Sampean mati, tradisi kudungan iki sik berjalan terus. Sampean tok terus oleh kiriman ganjaran. Soale iku tinggalan sampean, paham nggih? Makane ibu-ibu tolong lek metu kudungan nggih. Tapi yo kelamben. Engko nang kudungan tok. Jadi pengajian ngomongi kan kudungan no. Makanya kalau nanti ditakoni tiang
kula badhe tanglet monggo. Jare setiap wong siji ku dijogo malaikat rokib atid. Dicatet amale, malaikat rokib nyatet amal api, malaikat atid nyatet amal elek. Nggih. Setiap wong rokib atide beda-beda. Nggih. Lah saiki lek wonge mati, berarti malaikat rokib atid lak pensiun. Lak nganggur. Gak duwe garapan. Akhirnya tak jawab. Zaman kok cowor dah, so mikir nasib malaikat orang. Pikiranmu cek doe. Kok kober kober mikir nasib malaikat. Yo, gak nganggur ya malaikat rokib atid. Masih wong wis mati, rokib atid tetap harus nyambut gawe. Nah apa sih dicatat? Ketinggalan-tinggalan yang mau. Kok pensiun ya apa? Makanya dok ini misalnya guru mana jamaah tahlil. Ngapunten. Oke, tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada saudara-saudara saya yang tidak punya tradisi tahlilan, monggo jenengan punya cara mendoakan dengan cara sendiri, nggak harus melalui tahlilan. Nah, kalau kita yang suka tahlilan, ya nggak usah mengelokkan yang tidak tahlilan. Nyumpah apunten, yang tidak suka tahlilan ya jangan mengenyek yang tahlilan. Karena hidangan Allah itu macam-macam, hidangan Allah itu luas, nggak cuma satu aliran tok. Jangan merasa paling benar. Kalau suka tahlilan ya silakan dinikmati, itu hidangan dari Allah, silakan dinikmati. Yang enggak suka tahlilan ya jangan, memang enggak suka. Ibarat ada hidangan sate, kalau sampean suka silakan dinikmati sate itu, nikmat. Yang enggak suka ya jangan, kamu darah tinggi kok. Maksa makan sate malah geblak. Gitu loh, paham? Nah, misalnya dok kene durung ono jamaah tahlil, terus sampean gawe jamaah tahlil, mbok dadi ketua, mbok dadi bendahara, mbok dadi anggota, yo padha pentinge. Zaman mati jamaah tahlil kok urip, zaman tak terus oleh kiriman ganjaran. Soal itu tinggalan sampean. Misalnya dek ini berwarna jamaah istiwasa, sampean gawe jamaah istiwasa. Zaman mati jamaah istiwasa iso urip, zaman tak terus oleh kiriman ganjaran. Soal itu tinggalan sampean. Bapak-bapak misalnya di lingkungan kene iki guru marang jamaah remi. Terus sampean bentuk jamaah remi, mbok dadi ketua, mbok sekretaris, mbok bendahara, mbok seksi perlengkapan, tukang gelar kloso. Gak melu main, mari gelar kloso tertumpun. Iku seksi perlengkapan. Sampean mati, jamaah remi kok saya urip. Sama nang kuburan yo dikucut sampe malaikat. Jadi keplek-keplek ndedir kabeh. Wong iku jariah sampean. Ngono. Makane bapak-bapak ngapunten nggih, sampean kok apa wingin main remi lek iso aja Pak. Lek kena diempet aja. Aku pesen aja. Tapi lek sampean gak iso ngempet, yo remi yo gak apa-apa. Gawe tombo pengin. Oleh tak oleh, wis kiai-kiai liyane narani gak oleh, Anwar Zahid narani oleh gak apa-apa. Carate situ, aja ngajak rewang. Tombo pengin kok. Wis nang pucut-pucutan dhewe. Toto-totoan dewe, udon-udon ono dewe, mari ono rayu-rayu ono dewe. Untung gue pengen kok. Oleh sama ngajak rewang, bahaya pak. Sampean mati, rewang sama terus noe. Iya sama oleh kiriman terus, ibu tinggalan sampe ya. Ibu-ibu kan misalnya kok pingin ngerasani uang, leh iso diimpet ojo bu. Temen ojo. Tapi leh gak kena diimpet, ya gak apa-apa lah ngerasani monggo. Sarate yo situ, ojo ngajak kontrol. Yes. Ya kuatir, aku nek kuatir diarani gendeng yang mlebu kamar, kuncian tekan jero ngedhep kaca. Sakatokmu wis apa-apa. Sama lek ngajak kanca situk tok walaupun sudah ada perjanjian hitam di atas putih, aja dikandakno wong lho ya, aja dikandakno wong lho ya, bahaya. Mangkane ngrasani ku rungono sing kudungan-kudungan iki ya. Aja dianggap dosa cilik. Aja dianggap sepele. Ngrasane iku dosa gedhe. Pokoke dosa-dosa sing ketulis nang Al-Qur'an iku minal kabair, termasuk dosa besar. Lah ngrasane iku ketulis nang Al-Qur'an, dosa gedhe. Iya. Bahkan ana keterangan ngrasani sepisan iku luwih abot tinimbang zina ping 70. Sing ana suara, "Apaan iku?" Lah antemi temen-temen. Iki nek gak tak jelasno bahaya. Lah itu dua prinsip anu aniku. Nah, pengen petong puluh kayak sen bolak balik.